Dadak kerih piye? Wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora isa. Kaya cindil. Ra ngandel, ra ngak. Lah nek usung ya. Usung. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo, Pak. Nano. Halo semandis nang Mesranes. Hati-hati luntum. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik, Nduk niki kan. Kene Nduk, kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Oh iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang kakinya double. Wah, oke, ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang bisa ya. apa mangane kok angel kabeh. Iku mudeng Ora usah irin, pokoke ora usah iri. Sesuk awake dhewe nek pacaran tak tumbana sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes Benz. Wow, Mercedes oke. Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Amerika, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gembok. Cedak-cedakan Iya pasar Kliwon. Wah kok ning pasar Kliwon kok jalan-jalan nang luar negeri ora hotel iki lho ya. Hotel Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan setik-setik. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nanti. Awake dhewe nggone pom bensin. Ya apa sing penting berdua. Iya, berdua Mas. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya, ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhake julang iki ora ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani mambu to sampean. Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Sayang mesakne yo. Mambu lemah. Wis mencra-mencrene. Lagian ngalih sithik. Mambu apa, Nduk? Mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Bos suwe. Masa minggan kula Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Ngono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. Justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ki grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya iso tenan. Iki ngene iki iso dienggo tenan 50 lumah kok, Pak. Wirego apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing lho. Setikmu mau ya kena dipangan. Kena lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mau warai lho. Iya. Sangkem iki elek ojo ora usah ngarai. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mek. Piye nek mau piye? Sipot dahang. Ya kowe jok sing nembang kowe coba kowe gatel ya. Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang. Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marahnya apa to? Wis tuwek aku. Rumangsaku. Aja purek. Timbang awakmu purek tak entengno patiku. Waduh.
Tae wangi. Syukur biar Ngono, entengno patimu piye? Maksude anu aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tondo iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. Pita ki apa? Padhae. Padha ya. Pito. Pito jenat hayalah sholat. Ayo wis bingung kok. Kok bingung? Lagi bingung ladene ngono iki Iya iya. bingung. Wis penak kowe. Ibu bengah ing atiku awake dhewe numpak dosa ya. ben engko keslulupen ben numpak dosa. Iki biasa kok, Nduk. Biasa numpak dosa. Ora usah nangis. Aja Nyanding bisa Mengko lek manggah carane polsek apa piye? syukur. Mangsaku kok kene wong nyanyi apa kok Iki lho tuwa kandanane angel tak kok. Tuwek ada. wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sakit. Menengae apa? Sing akan sapa punukku mbok demoki terus. Ya sing Iki akal iki wong loro mulai apa aku sing mulai? Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Pak, aku bareng gedong nikah nek iku lho sing cakep dunge renteng idu. Kayak gila ngerti. Kok kaya gila getun nek, Pak. Dulur piye? Tak gendong nek kowe nidu kancam. Yo. Nah, Nah, Oh, mbok kurek rono, mbok kurek rono. Mbok kurek rono. Jo. Wis, Jo, sini Jo. Alah gede sing ijo. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar. Utar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Iku nek kok ya apa? Lho, iki tekan iki ya abote mbah. Nanti. Oh. So apa neng iso gendong niken? Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing gendong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kena Senin Kemis. Yo lah. Halah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono kayak ngene. Mbak ini. Ah ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tangga Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, heeh. Buka saka kibat ya, Mas. Ndoyo Dwihandoyo. Iya. Larase Slindro Songo. Yo, dados. Sik, nganggo string. Cilik men suarane. Keki. Keki iso ngorjen ta ora? Nek suarane cilik dipenyet tangan iku ditungkak. Sing ditungkak opane? Wonge to Pak iki. Heeh. Nena. String. Yo. Mungkut ngregetke wong udut dum-duman kok banggal lho.
tang. Tak
artis-artisnya Cakraningrat. Betul. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Bintoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali weh dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Kidalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya. Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Komplit Pak Mbak Niken ngembang so. Oh, ora napa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Wah, dan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa julang nggih, Pak, kandhanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina niku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem, ya toh. Contone. Es ngono kuwi kan ndak boleh, kare suarane sering, ya toh. Iya. Apa meneh maam sing panas-panas ngono Ora kuwi. mayo ora oleh. Ndak oleh, Contone lek aku malah ndak oleh maam panas. Contone gak untuk mam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak pareng, korek ngono kuwi ndak pareng. Terus Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. contone apa no? Ben suarane jernih. Jernih. Heeh. Gorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Jenenge kumkuman. Kungkuman. Wis sama jajal to jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kaya martabak cuma rodok jembar. Heeh, rada jemek-jemek piye Iya. ngono. Ya sesuk coba kowe sik ya, Jon. Enak aku kandhani. Niku jenenge Nek sempak. enak aku tekno kabeh. Nggih, nggih. Tak tekno kabeh. Wah, Jan wah. Iki mau. Wah. Malih nggih Pak iki. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Iya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Mbak Niken sing dinteni. Semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somen kelas. Coba nek kuliah. Wah, kuliah nggih 2 mene Pak iki. Ya ora kok ya. Sing lagi ngono mawon nggih. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane sing damel Pak iki. Mas Secang. Richard. Risang. Mas Risa. Risang. Lha memang enek sing ngomong sun gondrong ngono malah. Mbok. Ayang-ayang. Oh, iki lagi viral ya, Duk. Kunjuk sinten mawon, Duk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon. Sedaya. Bulura khususnya yang para tamu VIP. Oh, iya. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Jolang akan nanggap campur sari Mayangkoro di Gitu. rumahnya. Iya, alhamdulillah. Urunan kali Pak Ikit. Acarane nopo, Pak Ikit? Niku Jolang meh digawe mantu. Oh, anake Pak Jolang. Lho, Iya. anake dokter lho, Duk, niku, Duk. Oh, Milo. Le, ambak rupane kaya cok bakal anake Tapi dokter. anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa? Dokter apa? Khusus dokter dalam. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki Dinas Teng Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. alah. Iki tenang, Dok. Kuwi anake sampean. Anake Jolang. Mas ya pakane kaya Lah botol tapi kok infus. bapaknya kok koyo ngene, Lah, Pak iya. Ikit. Biasanya kalau anaknya sukses kan Kabeh muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapake kok ajur ngono. ya Kak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja, biar anaknya saja. Lah, Oh, tapi kalau sama ini kok spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bojamu iso Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. ya, Nggih, Pak Ya Ikit, Pak Ikit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya. menular. Malah ngotopsi iku semoga cita-cita. menular. Amin. Duh, menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, ayang-ayang. Coba kaya apa? Ayang-ayang Iya, bersama Mas Jolang. Niken Saling. Pak Ikit bisa lagunya? Aku tidak bisa sedikit-dikit tapi. Iya. Iya, Tapi malam hari setetek-setetek ya. ini spesial Sedikit-sedikit kok setetek-setetek. Sedikit-sedikit. Titik. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang Iya, iya. Menawan. Tapi sayang ayang nanti sudah apa lagi Pak Oh Ikit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Waduh, begitu enggak juga. eman-eman Pak Ikit.
Oh enggak, biar minum sebentar. Oh gitu, kamongko saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Ikin. Oh ya jangan minum berarti. Oh, ya. Ada bahasa kamongko itu ya. Ya. Ayang-ayang. Coba kayak apa? Bersama Cakra. Iya. Ningrat. Yo. Ati kangen andang sangiting liyan hanyawan aku kowe labuh tak tresna kang masuk bagus tak jaluto seleka tresna panceni tresna kuwi akeh pacokan.
kok. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih ayang-ayang. Wah, lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuhi ayang-ayang. Cakraningrat selalu terbaru niku mesti melu. Update nggih paling anyar nganti paling kawak wis. Wah iya ya. Bengi iki ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mas Kancil ya. Iya. Iki tekan kene bareng yo adoh. Cak Kancil karo Cak Joyo ngene ya. Iya iya. Coba iki presiden sing nganu Jo. Sing pundi Pak Git? Sing saka Blitar Jo. Oh nggih nggih. Slendro sama Pak Pik, slendro sama. Nek mau Mbak Niken, iki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar. Ning nong nem yo. Copadang nelongso jamane jaman rekoso. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbuk Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, karaktere karo Niken beda. Beda. Niken iki lemah teles sembarang dingah pantes. Lah iki. Sing iki kok lemah ketiga iku gempal kabeh. Gempal. Angge wong piyai napa mesem kan lah. Wis. Nek aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Lah nggih ta Pak Git. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya sih sing iso merantasi gawe. Nggih, lah nek omah kobong kerja bakti, lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya. Apa ora urip meneh mayit. Kok iso mayit urip nang iki piye? Tapi ya Kan secepet toh, jarene lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, langsung nunggu suwe-suwe. Kayaknya kalau dinteni suwi-suwi, wong ya wis meninggal, kan yo gek ndang sowan Gusti, dipacaki sing apik. Walah. Ngomong kok juablasan. Lah ngedusi mayit iki doelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh. Ini gangsaran ro. Ayo, Den. Ayo. Stop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Request saking Pak Parwito. Apa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Ah, menika request gerajakan Banyuwangi langsung, Bro. Asli ini Bu. Asli. Heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Kok bariki lagi Mbak Niken salindri meneh. Niken benabekan sik. Oh iya. Menggeh ngatur napas. Menggeh ngatur napas. Nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira Sembah nuwun, Mas Irwan Jateng, Pati. Ya Pak Kades Loro Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Tak delok mau kalah nareke capinge apa ngambang. Lu gamelan lu kono tol Pak niki. Gamelan lu kono. Ngambang ora ketabung. Handal jepit kok. Monggone swarga. Buka saka narki ya Mas Arti. Dek narki, buka sing apik, Dek. Aja kaya ngono, aja mempermalukan kakak, Dek ya. Ayo, Dek. Coba gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi karo Mbak Deni. Dados. Rahino
Sir-siran ambek gelandangan